Yang punya nomor undian bisa dicepakkan, bisa disiapkan atau cepakkan. Ya, sekali lagi yang punya nomor undian boleh dikeluarkan. Nah, kita undi lagi satu nomor. Satu nomor. Sampun. Sampun siap nih, Bapak Ibu sampun. Nomor handphone. Oh, nggih. Niki ingkang kagungan nomor 00156. Ingkang kagungan nomor 00156. Iya, ditunggu di depan panggung. Monggo ingkang kagungan nomor sepeda maling ingkang kagungan nomor 00156 monggo. Sakit maju mriki. Wonten Bapak Ibu. Oke, niki dihitung 10 kali nggih. Iya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 gugur. Niki malih apa mboten? Oh malih, sudah malih. Lanjut, niki gugur disobek mawon. Monggo. Dipersiapkan lagi nomornya. Hadiah utama menika setunggal unit motor berupa brosur. Oh, embek toh. Berupa brosur. Oke sekali, nomornya cantik sekali seperti sindennya yang di belakang ini. Niki nomornya alit Pak Bu. Nggih, sing kagungan nomornya alit kok ini. Iya, nomornya 007. Ayo. 00002. Ya, yang punya nomor 00072. Kosongnya 3 kali 72. Nah, belakangnya 72. Kosongnya 3 kali, belakangnya 72. Yang punya nomor 00072 monggo. Enggak ada, dihitung 5 kali. 1 2 3 4 5 gugur lagi. Makin malih. Oh jih, ditunggu malih Bu nggih. Oke, sak bibaripun Bapak ingkang salajengipun mobil makin pun undi malih. Nggih, sinambi nanggo kadang-kadang saking Soekarto Ronggo Jati.
Nuweni kupon ingkang sampun kapundhut kepareng kula badhe maosaken undian ingkang badhe katur nggih kuponipun dumawah utawi leres wonten ing angka 00575. Bila mana Bapak Ibu pemirsa budaya, angkanipun inggih menika 00575. Bilih wonten ingkang kagungan angka kasebat monggo kula aturi maju mriki. Bilih saking panitia menika ngawontenaken setunggal bebingah utawi durpres setunggal mindo. Saged sambungan kalian kadang-kadang panitia ingkang wonten ing mriki. 00575 dipun etang mundur saking angka sedasa bilih boten wonten ingkang kagungan dipun batalaken. Kawitan saking angka sedasa nggih. Mulai 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 kosong. Angus. Untuk berikutnya, undian berikutnya Mas Ulus tolong dicaske ibu kesane dipendheke napa ibu sinten kemawon pamirsa kesanipun transparan monggo. Oh, perwakilan malih. Untuk sebab batal selajengipun tekel Mbah nggih. 00317 bisa malih 00317 wonten kagungan bilih wonten monggo ibu. Nah terus majeng nggih rezekine Mbak Kakung kuwi ibu rezekine Mbak Kakung nggih mati nuwun betul nggih monggo panitia setunggaling dupres saking panitia setunggalipun yo dipoto rezekine Mbak Kakung kula nuwun nggih kadang panitia ingkang sampun kasediaken monggo badhe pun pundhut gambaripun kangge kenang-kenangan dulu tondo katresnan minangka tondo tengara anginipun ibu menika Bawi kon foto karo penari Mbak Sisan Mbak nggih nyuwun keparengipun Bu penari arep foto-foto penari keparengipun tepat ibu sinten menika. Nah, apa dipancarke to Mas Ulus? Foto karo penari Mbak saperangan Mbak pilih kangge wakilan saking Turonggojati Mbak penarine foto Mbak penarine penarine pun siaga Mas nggih mawon boten napa-napa nggih penari pun nggih namang sendiri dalam mriki kepun cekap mboten awak nggih. Bapak Ibu sedaya undian ingkang sampun katur menika sampun bareng dipun panggi saking menipun ibu menika terus untuk tepang asmanipun. Para pamirsa saking budaya kakung putri ing kalih menika sasampunipun sampun katur ugi para kadang Sekar Turonggojati ing kalih menika badhe nglajengaken anggenipun pangapunten panandene Napa si Bang tekniknya Mbak? Oh iya. Dia kono pergi mawon. Ini kok. Niku kula penyanyi podcast kula serahkan panitia. Nggih, saderenge matur sembah nuwun iki pikanto hadiah berupa endo kula gadah unek-unek sekedhik tinggi rincang-rincang grup Sekar Turonggojati
niki mengke kalau aturaken kadang anu semua grup niki mungkin dinyatakan enten niki belum. Tidak malih ngaturaken matur suwun. Jadi ngaturaken sangat kegemaran nuwun katur pun Ibu Ana ingkang sampun kepareng pikantuk hadiah kala wau bilih swigaling kala punika dipun serahaken kalian para kadang sekatur Nggojati kula ingkang kadhawan matur nampi sangat-sangat ageng matur nuwun kangge pidang katur Ibu Ana lan mugi-mugi ya kesayan panjenengan mugi-mugi pikantuk lintu ingkang sakelangkung kadalan barokah. Amin. Nggih mekaten mangke sasampunipun mendha sampun kaaturaken kula serahaken malih kadang ingkang sampun piji wonten ing wingking kesanipun dipun meragat lajeng borong ingkangipun mangke kula wentah babagan mendha menika. Matur nuwun sanget Ibu Ana. Nggih ngaten. Bapak Ibu sedherek ingkang putri saking paripun kadang Sekar Turu Nggojati kangge rebut Prabu Wingasa Sono ing kalenggahan sonten punika kepareng kula badhe ngaturaken beksan kang pungkasan. Niki inggih winastan beksan Srikandi Sekar Anandia. Babile sampun siyoga ing gati sawe genggi. Saking para kadang Sekar Turu Nggojati ingkang timunten kapareng ngaturaken sarwanasipun para Sutresna Budaya. Monggo para kadang wekdal kula semanyaken. Setelah nenek sing wangi masak.